spesial buat Rio Gendeng. Rio Gendeng Cikampek. Mas Dona. Mas Narno. Besar Pulau Gadung, Kampung Jati. Jati. Yuk dek, kancane dipikir nuh. No. Oh, kancane dipikir nuh. No. Info masih, info masih. Ae masih. Info masih. Info masih. Sabtu pagi. Sampai jumpa.
Pak. Dek Fitri. Oh, durung wayahe, Dek. Kancane dipikirno info masih info. Info masih iki bablaske napa, Pak? Jenang gula, Dek, Pak. Saking keluarga besar kampung Jati Plogadung. Ini bapaknya request gubuk asmoro, Pak. Nanti. Iki jenang gula dulu. Yo. Oh, bos ayam. Siap. Sabtu pendit terakno pring slirema kata ing sisiku mugi kosi ilang mugi mengke wonten tepung kanji ada spesial buat Hati monggo kaita spesial buat terus gabak Bu Ningrum sekde jenang gula mau nyanyi bareng mungkin oke katanya kesekan kesehatan ke bapak ibu tamu dan nantinya sekali menikmati kesehatan siang bapak ibu keluarga besar pulau gandum atau sebanuan Bu Ningrum ke 14 ke capek gunung Om Budiono di kejamat panji Om Bijar masuk Aita ini kita seminar pamutan spesial buat Bu Ningrum nggih kalian ibu bapak pake sak bibaripun niki bablaske caping gunung nggih apa kowe pancen ora kelingan jamane dek piye nek sayu kowe janji bunga susah mondo dilakoni yo caping gunung katur monggo Pak Stres Duning Rum sini Pak Gina keluarga besar kampung Jati Pulau Gadung monggo monggo kang padha berkahi ayo dia ikut aja ke Mas ya gadung. Yeah.
gadong hae-hae ya. Iki sisan sisane seragenke bablasne gubuk asmara. Gubuk asmara. Soko rebiso nyawa gunung ati pasukan batik gubuk asma juga masih spesial buat tulus streaming moga pasukan batik sehat berkas dagi mawon nggih Bu nggih. Dan iki mengke wonten angel. Iki wonten tepung kanji. Mbak Heti nanti siap-siap nggih bergabung sama nyu sapa nyono. Nggih, iki wonten semu. Yuk ditutup Kak. Ibu monggo Bu Lentero selera
kamu cecer dewe anggo makresno ngumbar nafsu ne asmoro lali aku yeto nyanding priyo apa bojone bola balik jokawe kelane rasa rasa tresno seliramu rapi sonjoko tak sesuwun enggal paring rasa tresno seliramu ora bisa